Lenglenging driya mangu-mangu mangungkung kanduhan rimang lir leno nandang kanin tulus mengku sang bagus jagat dewa Bathara ana satria bagus apa kuwi takon klayan aku genti aku tak takon sapa jenengmu kowe satriya senopati saka Ngastina aku Raden Kartomarma kowe sapa aku Raden Ganggeng Kanyut aku patih saka Madukara kadange tuwa adikku Andaka Smeru wah kebeneran karepmu arep bela pati apa abamu yen kena tak iman becik kowe baliyo ora sah dadak melu nimbrung peperangan iki aku kepengin medhokke marang sesembahmu Raden Canaka ora kena ngupuk kunceneng sesembah Raden Arjuna yen perlu aku geduga nugel janggamu apa keparat ora semingkir tebak rontok ikamu kene merganing atimu Raden Kartomarma waduh matian ojo tinggal bayu lenglenging driya mangu-mangu mangungkung kanduan rimang ojo ncat bilai angel temen push waduh mati aku push Edian keparat kepat ora patut banget ingat atsuming kesete munggah sari Janaka lau kadikdayan ini badake druhun ini ibane anteping tangan radigawe rasa malah tangane dhewe tiba nang sirahku kaya mimis Kalantaka ayo maju mrene Kartomarma bisa imbang mungsuh kelawan aku tak sembah idri-idran keparat nanteng proro tampanono kiamanku minangka kanggo tinjuh nang swarga sakarmu patenono wayang oh aja sira nangis tangisana sukma katon cedhencingan lambak-lambak lakuning kanggeng kulamulan lumut Jumrene Raden Ganggeng Kanut lamun to duwe kadigdayan enggal tumpuken gamanmu melno jimat kematmu Kartomarma ora bakal mundur gelanggang culung playu ora patut banget sumbarmu kaya bisa mecah wesi geligen tak trimo bisa ngendih yudaku malah wetu dina iki trimo aku mati nang paprangan yen nganti pisah marang adikku Andaka Smeru kacarita Raden Ganggeng Kanyut ing riku majing wonten paprangan
ing batos datan mundur yen to dereng ngemasipati datan preso marang loya ping jemparing dasar satriya ingkang ingriku kladuk wani kurang geduga masih muda dodo den deplangaken astanipun ingriku kenging jangganira saknalika ganggeng kanut gugur wonten paprangan aduh mati aku tiwas tatuning didamel wonten ing jaga yayah den soken kocapu ing bretek-bretek saka ing Mandrawa Raden Trusna Jemena mangke to Kakang Patih wonten paring dawuh Yayi Trusna Jemena tak sawang malah iki senopati saka Ngamarta gugur paprangan aduh lajeng kados pundi Raden oh upaya swarga kang minulya raga ngending nggonmu tiba aduh Kakang Patih kados pundi menika kanggeng kanyut dumugi tiwas luntak ludira pangginan jangga tatu ing damel saking kepian aduh kula piyambak pun saged matur Raden Trusna Jemena menika wonten bebanten kalih kula sumanggaaken Sang Senopati Agung yen ngaten wedal menika kula badhe mlajar wonten ing pesanggrahan Randu Kumbala matur sanipun Kang Mas Werkudara perkawis menika punarpa kekalih kula sumanggaaken nyanipun Kakang Patih Udawa ayo yen pancen tetelu ngaten kula kantun nderek namung pangamuhipun ingkang Raka Raden Setyaki menika kados pundi damel gegering para wadyabala saking Astina yen ngaten kula sumanggaaken Kakang Kepatihan sampun ngantos menika mangke Yai Setyaki banjel wonten paprangan menika dereng raga Titiwanci waduh yen ngaten ngestakaken dawuh Raden mangke Yai Setyaki kula ingkang badhe nduwa kamurkanipun Toleh
kanan lingan nira lumajaring latri linenggak sang trusna jemena kabisanan wara-wara patine swatama kandak leguduk manyar-manyar Adyarya kula wonten paring pangendika Kakang Durna Wija kemayangan sinung boten kangelan malah wedal dinten menika wonten bebanten kalih Andaka Semeru kalian Ganggeng Kanyut abdi saking Madukara inggih amargi saking pokal dameling para sinopati saking Astina lajeng kados pundi wedal samangke mila panjenengan sampun ngantos kronden damel wadyabala kedah dipun tata menika yoga kula angger boga denta iki badhe kula pitados ngupaya Werkudara miwah Janaka awit menika wau Senopati Agung terus rajengna mlajar kula kinten badhe ngupaya Werkudara wah inggih yen pancen tetelo ngaten kersanipun wakne Gonden kula kantun nderek anak Prabu Bogadenta nggih wonten paringan dawuh Paman Kumayana namung panjenengan nger ingkang kula pitados mrepeki Randu Kumbala papan pesanggaranipun pun Werkudara kalih Janaka sampun ngantos kronden damel menika mangkipun julung tunggul dipun sirnakaken saking astanipun anak Prabu Bogadenta yen pancen tetelo ngaten keparingipun Paman kula namung matur sedika nyuwun tambahing pangestu kula badhe julung tungkul pecahipun Werkudara dalah Arjuna mekaten nggih ingkang prayitna ngati-ati anak Prabu Bogadenta
Duwi makandhe duwi wilangan loro makandhe adegan kaping pindho kagambaraken pesanggrahan Randu Kumbala senajan salah setunggaling pesanggrahan nanging katon Amateja nelahi sumundel ing ngawiyat pratandha gedhe pangaribawane kocapa ingkang wonten saklebeting pesanggrahan Randu Kumbala iku warnanira Satya Jedipati Raden Werkudara ya Harya Bima ya Raden Bratasena ya Jandun Wecana ya Jagal Bilawa Satya gagah prakosa prawiring yurit godhek wok simbar dodo rawis angler geni pakulitane kuning blengah-blengah nemu giring lamun to ngendika gleger-gleger ingkang gluduk mangsa kesanga ingkang kinarya agun-agung lamun to manjing panyudan pusaka kuku Pancanaka panjang 1/4 meter den rangkani kocapa sinten ingkang ayun punika warnanira ingkang ranyi Satya ing Madukara Raden Arjuna ya Raden Janaka ya Bambang Permadi Mergana satriya jagoning Jawata mila datan mukal kalamun ta minangka senopati prang Raden Arjuna mengkeraken marang pepatih Jedipati iku warnanira patih Gagak Bongkol ugi kalebet satriya Kasti Mandraguna dasar Nakala Semana putranira Nalindra ing Salagayama nggih kadangipun Dewi Kuntul Wiranten patih Gagak Bongkol mengkeraken para prajurit ingkang bebela marang Pandhawa ingkang dumunung wonten jawining pesanggrahan Randu Kumbala sira datan pinten kang sami imbal wacana teka mangkono Raden Werkudara sarsara Mendaya pangudias mendhing dereng kalcetha ing lati samangke
Bimo Suyonggong Kara Sudebya Sawara Wara uga numbul kedanira kedanira pitung gedhe jalma kang uninga ing gedhe ora samari kaya patih gagak bongkol maju tak timbali patih sanget kula pundi minangka jimat sih kadarmanipun Raden Werkudara ingin sampur mentang abdi kepatihan keparing aturaken sembah pangabdi kunjuk Raden Bratasena iya tak trimo atur pangabekti tumarap marang aku mara prayoga nopi sewanu gagak bongkol inggih ngestakaken dawuh Raden kados sampun boten kirang prayogi Jlamprong maju tak timbali Jlamprong adiku tinampi tangan kalih sabdanipun Kang Mas Werkudara ing rementah ingkang rayi kaparing ngaturaken sembah pangabekti kunjuk Kang Mas iya Jlamprong adiku tak trimo pangestuku bae tampanono kula pundi minangka jimat si peparengipun Kang Mas Werkudara ing sampur mentah ingkang rayi Jlamprong adiku ya kejaba Kang Saya sawetara aku dumunung ana ing randu kumbala ingkang tak gagas kejaba amung perang Baratayuda wis tumapak 10 dina mlaku iki Jlamprong inggih mekaten Kang Mas lugunipun sampun kathah para satriyaning negari ingkang tiwas utawi gugur wonten paprangan senadyan to Kurawa mboten kirang-kirang katangi sami kapratundhan menapa dininak kula semanten Eyang Resi Bisma gugur karana mengsak kelayan ingkang rayipun Wara Srikandi namung emanipun Senopati Ngamarta pepundhen kula Eyang Seta Eyang Utara Wiratsangka gugur wonten Palagan ingkang mangka menika satemenipun kinarya bebetenging para Pandhawa mekaten Kang Mas ora usah mikirke anane sing wis temeka pati sabab wis keparingi Bathara kudu kaya mengkono nanging aku ingin dadi ribeng pamikirimu kejaba Senopati Agung Ngamarta kadangku Yai Trusna Jemena monggo kanthi saknyatane durung tau ana buktine durung tau mbandhil paprangan ewadene malah wetu dene kesaning para pepundhen adikku Trusna Jemena minangka dadi Senopati Agung mengkono Jlamprong aduh Kang Mas perkawis ingkang rayipun Trusna Jemena minangka dados Senopati Agung kula kinten boten ngemungaken adutot sing balung leting kulit ugi dateng kebatosan
utawi mawi srana majing wonten paprangan kedah mawi iguh pamrayogi iguh pertikel supados menika mangke awunaken satru mila wedal menika Kang Mas Werkudara mboten pun menggalih Senopati Agung Trusna Jemena monggo sesarengan manekung Jawata muhung Jawata suka pepadang supados Pandhawa saged unggul Kurawa tumpes tanpa tabet mekaten Kang Mas Bima Suyanggong Kara Sudibya Sawara-wara ugan umbul gadanira pitung kedik kinarita dringantos paripurna den sami imbal wacana Raden Werkudara dalah ingkang rai Raden Arjuna kocaping bertek-bertek saka katebian ingkang rayi Trusna Jemena aduh kula ingkang sowan Kang Mas Werkudara Lamprong adikku wonten paring pangandika Kang Mas ora bakal samarigi kaya adikku Trusna Jemena kang wis ngadhep ana sajroning pesanggrahan Randu Gumbala yen mekaten sampun ngantos kedangun lajeng munggu kula aturi miji ingkang rayi Trusna Jemena wah Lamprong adikku ya Trusna Jemena padha kanthi raharja ih mboten kirang setunggal menapa Kang Mas Bratasena keparing ingkang rayi ngaturaken sugeng pangabekti kunjuk wonten andhap padha mawantu-wantu iya tak tampa bekti karo sedulur tuwa Dimas Trusna Jemena padha kanthi rahayu pangestunipun Kang Mas Arjuna kados lulus raharja niskala pismanipun ingkang rayi. Kepareng ngaturaken sembah pangabekti kunjuk andhapada. Iya tak tampa Yai Trusna Jemena. Kejawa kang saka iku ana wigati apa Trusna Jemena. Mlayu kapiyandhem kaya dibalangake. Aduh, ngaturaken ketiwasan Kang Mas. Ing ngajeng ingkang rayi dasat kula minangka dados Senopati Agung wusana mungsuh klayan senopati saking nagari Ngastina wonten bebanten kalih ana banten loro inggih mekaten Ganggeng Kanyut
menapa dene Andaka Semeru sampun gugur wonten ing payudan ingkang mangka mriku wau wadyabala saking Turilaya ing dipun pandhegani dening Prabu Bagadanta mujeng-mujeng lampahipun ingkang rayi mekaten Kang Mas. Duka yayasinipi kumedhut padoning lati sinabetung marang sagedeng mubal dahanane kados pundi Kang Mas Bratasena mekaten aturipun ingkang rayi Trusna Jemena wonten bebanten kalih wis ora perlu ndadak mikir bab iku awit aku lan kowe nampa dawuh Kresna kakangku Senopati Ngamarta ora kena maju yen durung dibribiki perkara yen durung ditantang aja wani-wani mundak mengko luput marang Kresna kakangku. Injih mekaten Kang Mas kocapo ingkang berdek-berdek saka jabaning pesanggrahan Randu Kumbala ora kaya Prabu Bagadanta Pangudias Mendri jagat dewa Bathara. Wah, iki pesanggrane Werkudara. Candhak dening aku. Sing tak onto-onto ya iki. Werkudara. Maju mrene, aku kadangmu Bagadanta saka kraton Turilaya. Jalukamu iki mengko bakal mati saka tanganku. Kados pundi Kang Mas? Wis ora usah wedi aja iki ringa-ringa temonana. Yen pancen ana perkara mengko tak tandangani. Injih ngestaken dawuh terwaca pangendikan nyuwun tambahing pangestu ingkang rayi. Ati-ati Salamrung. Ingkang rayi nyuwun tambahing pangestu Kang Mas badhe mespadhaken kados pundi menika mangke kedadosanipun Pancakara. Iya sing ati-ati aku njangkung saka katuwen Gagak Bonggol. Wonten dawuh Raden metu njaba wadyabala sing bebantu marang Pandhawa didhawuhake siyaga. Ih ngestaken dawuh nyuwun tambahing pangestu Raden Werkudara. Hei, anda kowe. Satrulayu tuntunane ratu sedasa titiane dwi pangga murdaning kung
Ora pangling iki Janaka. Iya dasar nyata Kakang Bugadenta. Wah, keparat. Ora basa marang Kadang Tuwa. Basa ya dadi mung Surabasa mesti Pacakara. Mapan iki wis perang Baratayuda. Wah, kebeneran. Pancen sing tak onto-onto sing tak arep-arep ya kelenggan iki. Aku musuh Janaka apa meneh Werkudara. Yen perlu Werkudara kon katon bar poteng-poteng biadange keparat iki. Ora perlu ngebok koncane Kadangku Tuwa. Yen perlu Arjuna enggal tandang ngono. Apa? Wani ndene aku. Apamu tak wedeni Kakang Bugadenta. Ora tinggal loncat sabet keprepatan dadi bletuk badangmu. Aja mlayu iki merganing patimu. Bilai antajamu. Oh, hei. Anda. Anjing. Ablas. Ora patut banget. Janaka kaya lanang-lanang dhewe mono. Wah, tak tibani anteping tangan ora digorosok malah karo aku sajake ora ngajeni. Majune Arjuna. Aja larut cayamu aja pindhi tinggalmu. Ora patut banget. Arep kuwi sedulurung mapane ana sabrang. Suaramu srone ora jamak. Kaya dudu karepe dhewe kaya bisa mecahno wesi gligen. Kakang Bugadenta. Apa Arjuna? Apa sing etok ana tanganku? Yen pancen perlu tibakno bareng gamanmu. Ketaman jemparingku kelakon tinju swarga kowe. Babah nepani Pantala Prabu Bugadenta wau. Karana kenging dayaning jemparing den lepesaken dening Sang Arjuna. Nanging eling-eling Prabu Bugadenta ingkang saknyatane Stimandraguna senadyan seda bebasan sedina kaping 7 den caketi ingkang rayi murdaning sih saged mulut Mas Jati Temah Mulya. Kakang Prabu blaturi wungu, Kakang Prabu. Blaturi wungu Kakang Prabu. Oh, hei.
wanita ayu tumung ngambarum sang kusuma yatal mawur madu bronto yen ngandika katon gigi telek adi ora samar iki adikku Murdaningsih nungko kelawan pun Kakang Nyai pun inggih mila mekaten Koko Prabu kepareng ingkang layan ngaturaken pangabekti kunjuk iya tak tampa bekti marang pun Kakang apa dene Murdaningkung nututi aku mekaten sinuwun kula mboten tega kelayan panjenengan wah tak jarwani Yedi natkala aku lan Siadi dumunung ana ing tlatah Tanah Sabrang mbeguru sarta wis ketrima uripe nampa kadigdayan saka Bathara ingkang akarya jagat ing atase urip siji dinggo wong telu ing antarane aku kowe apa dene Murdaningkung senajan to pun Kakang mati bebasan sedina kaping 7 janji tok cedhaki urip menapa mekaten Koko Prabu mengkono kosok bayine Siadi upamane dipateni mungsuh tak caketi ya urip awit ana bebasan urip siji nggo wong telu senadyan to iki Gajah Murdaningkung nek mati tak cedhaki ya urip mekaten Kanjeng Diwaji mengkono Murdaningkung menapa mekaten Koko Prabu lah iya mula eling-eling mengko nek pun Kakang kira-kira mati cedhak ana karben bisa urip nuwun inggih mila mekaten karang sing jenenge wanita ki cok kaya ngono kuwi inggih mekaten nanging yen kowe mengko mati tak cedhaki ya iso urip mula kang saka iku dene iki mung wis padakno wae pun Kakang tak maju nang paprangan yen iso ngedeng tangane Janaka apa meneh Werkudara nuwun inggih kawula tiraken Koko Prabu kula awat-awati saking ketepian mboten badhe seda wonten paprangan Janaka remet dadi kelaleng tangan tublek kula patun kowe angel Ojo mlayu Arjuna wah piye angel temen bos piye 14 Arjuna mekaten Koko Prabu ngaturaken sembah kunjuk onesanipun Koko Prabu Ndhuwarawati iya Dimas tak trima sira bekti kelawan pun Kakang pangestuku tumuli tampanana ya Diya sanget kula pundi minangka jimat Koko Prabu tak sawang
Dimas Janaka nggawa gegaman arep dienggo apa? Kula badhe nyirnakaken Kakang Bugodenta. Menika wau sampun kula lepasi panah ewa semanten saged mula temah jati malih. Piyambakipun nantang ingkang rayi semedya kula lepasi panah kaping kalih. Isih kuat manah ping pindho to? Inggih awit kula menika pancen labet menawi njempari mboten badhe kekirangan. Iya. Bagus. Pancen sak jagat kuwi ora ana sing pinter manah kaya adhiku Janaka. Apa meneh manah wancine awan sedeng bengi wae titis banget yen manah ya, Di. Inggih mila mekaten Koko Prabu. Nanging ora kaya sak dagan iki. Siadi ora bakal bisa menang tanding kelawan Bugodenta. Yen ngaten Koko Prabu menika ngremehaken ingkang rayi. Lho, aja klewu penampamu, aja diarani aku ki ngremehke Siadi ora babar pisan. Aku percaya nek Janaka pinter manah. Inggih. Nanging sumurupa Bugodenta kae sejatine nalika semana ketrima uripe ana ing sabrang bisa oleh kadegdayan ingkang urip siji kanggo wong telu. Siji Bugodenta, angka loro kae gajah murdaning kung njur sing nuntun murdaning isih. Dadi upamane mengko sing mati gajahe dicedhaki murdaning isih ya urip. Sing mati murdaning isih dicedhaki Bugodenta ya urip. Mula angel banget. Yen ngaten kula nyuwun pamit. Gajah murdaning kung badhe kula panah kersanipun pejah. Lah mengko Bugodenta badhe kula pejahi. Lah murdaning isih badhe kula betahaken. Lah Mas, sing ora-ora to. Iki ki ana paprangan. Iki ana jroning perang Baratayuda. Aja pamrih marang endah warnaning manudya. Tenan iki. Saiki angel golek wong wadon sing suci lahir batin ki. Menapa mekaten Koko Prabu? Lah kok dadak maido pun Kakang ki kulino nek wong ngono. Inggih. Mula sing prayitna ngati-ati. Aja ndelok endah warna. Kurang bejane mengko bakal kecemplung ing jurang kanistan. Inggih. Lajeng iki arep to kapak-kapake ora bakal mati. Yen ora mati bareng ora iso mati. Aduh. Lajeng keparingipun mula becik dina iki Siadi darbe panah nyep telu, landhep telu apa ora? Wonten. Panah Trisula. Lah iya kuwi enggal lepasno. Ning aja milik putri temenan lho. Iki ana paprangan. Inggih, dateng sedika. Nyuwun tambahing pangestu Koko Prabu. Iya iya. Ya sing ati-ati ya Dimas Arjuna. Carita Prabu Bugodenta
sareng ingkang rayi murdaning sih dalah ingkang abdi murdaning kung duwi panggo sak gumuk gedene semedya manjing wonten paparan mesah marang Sang Arjuna nanging dupinampi sabdanira ngraka nata Ndrawati ndikaken lepasaken panah ingkang landhep 3 sinebut owah menapa panah Trisula sigra den lepasaken dening Raden Canaka temempuh marang murdaning sih murdaning kung dalah Bogadanta ngemasi sirna margalayu kaya gunung Jogro mati aduh iya Durna panalingan nira lumecaring latri linenggak sang trusna jemena kapisanan wara-wara patine swatama Kakang Durna kula wonten paring ajawuh Adirya aduh mboten nginten babar pisan wakne menika Senopati Ngastina sampun gugur ingkang putra Bogadanta sareng kaliyan murdaning sih dalah murdaning kung duwi panggo ingkang sagumuk agengipun menika wae kula mboten ngertos Pak Adirya dene malah Janaka Stimandraguna aduh lajeng keparingipun kados pundi mila Pak menika monggo dipun dawaken dhateng Sang Janing Parwadya supados menika mangke ngrupti punarpanipun Bogadanta murdaning sih dalah murdaning kung iya senika wakne Palibaya bocah Kurawa lho aja nganti kronden gawe punarpane Bogadanta apa dene murdaning sih murdaning kung enggal dirupti kanthi sak tataning panembah iki senika Katri gemulung mangrempak ing ngadya
magiriran anggono magawe gelar gawe gelar dirada mato Wakni Durna kula wonten paring adhawuh Adi Arya rene menika sampun wonten kurban menika ingkang putra piyambak Bugadenta kantun menika Senopati Pengapit Gredapati menapa dene Pati Wersaya sampun mangke kula piyambak ing badhe krembak Gredapati wonten dawuh paman Pati Wersaya kula wonten paring pangandika paman ing wektu dina iki aja wedi kangelan tak percaya kowe enggal nantang Werkudara nantang Werkudara mengkono iki banjur tak gawe baris Garuda Byok dadi mboten kados wau dirada meta mboten telalene pun aber pun entek mati niku wau telalene gajah kula kanthi Garuda Byok nggih pun monggo mawon lajeng lisanipun paman kados pundi iki ngene ya Nggen kowe maju mungsuh Werkudara ning mungsuh mundur aja kok kowe maju karben mengko Werkudara ngoyak kowe wong loro mongko iki wis wancine surup Surya wis bakal ganti ladri mlebu ana ing alas Setrapuru sawise mengko ana jroning alas Setrapuru banjur mengko pusakamu tuncepna wonten pundi ana ing Bantala mbok menawa kinarya srana iki mengko patine Werkudara Janaka ngestuaken dawuh yen ngaten paman nyuwun pamit ingkang putra badhe nantang Werkudara tuwin Janaka iya sing ati-ati Gredapati Pati Wersaya aja keronden gawe ya Nggen sedika Sang Arjuna yes munyo kamanungsan wang-wang mangel ngono treng kusuma kang linangkung Lamprong adikku wonten dawuh Kang Mas Werkudara kebrikahaning maju nang paprangan tanding marang Senopati Pengarep saka Ngastina injin dadosna kaweningan karana ingkang rayi binantu dening Koko Prabu Ndhurawati saengga klampah Kakang Bugadenta murdaning kung murdaning isih dumugi tiwas mekaten Kang Mas. Wah, syukur bejo sewu.
nanging dadosna kawuningan menika wonten senopati pengapit kalih Gredapati Patiwresaya badhe mujung ingkang rayi rasah wigih ringa-ringa ana kridane musuh tandangane jagat dewa Bathara Werkudara Janaka yen pancen nyata kowe dadi senopati Ngamarta aku senopati saka Ngastina Gredapati Patiwresaya ayo tandhangono bola-bali anak Pandhu anak wong tengeng ngangeng ora wani adu arep tanding karo aku wah ora semingkir raupi delamaan merot jianggutmu